update perkembangan sarang manuk sing 3 hari lalu kita cek belum. Kalau wingi kan sik cilik pas kita cek kae. Nah, iki burunge. Kalau sekarang mungkin udah gede, jadi kelihatan iki anakan manuk apa ngono ketok. Soale indukane ora tau ketok, jadi ora ngerti anakan apa iki. Nah, iki penampakannya bolo. Iki kutilang bolo. Aku nggak mau ambil, ini positif kutilang ini. Yang mau infonya bolo, gua tak ambil kayak buat sampean.